Sang patih sigra hanata baris nyawiji kumala dampyak kuyup rebut lampahit binarung krapyak watang anggadhik gumelar ngepekit suraengku moro Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa dening penyanyi rokok Bapak Teguh utawi Mbah Kancil Siningguyung Alkalin Audio Digital Surwendang ugi bergarakan langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring ugi Kancil jelas nada channel juga didukung Joko Genset dalu menika badhe nglajengaken anggenipun kala kapungkel sak petawis wekdal amargi dua panci salat maghrib dalam salat isya sak menika kadang-kadang campur sari jelas nada badhe nglajengaken anggenipun cosno libur dumateng keluarga agung Bapak Rohmadi dalasan Ibu Suyanti ingkang sampun kepareng Mini Sudo putra putrinipun Jemil Ayu Fitria Ayu Arianti ingkang sampun kalampahan daup kalian Bagus Rulianti Hadi Suwatno putra jalu saking Bapak Sarno dalasan Ibu Sumiati mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah enggal dipun paring momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu tamu undangan semuanya yang kami hormati, tasih Siningguyung Ponco Widowati jelas nada Hanganti Swarawati Cacah Gangsal. Tadi siang sudah kami perkenalkan satu persatu artis-artisnya jelas nada. Bapak Ibu tamu undangan semuanya yang malam hari ini baru saja hadir, belum kenal kami perkenalkan kembali. Kalau wau siang saking kiring sak menika saking kanan Seniwati Mijil saking Tlatah Sragen Asri
Sowanipun Diahayu Fani Ratnasari Bugelwati. Gitar kok ning kene nyetele. Gitar ki yo ning kene kok. Nyetel gitar kok. Gaya. Horor. Masa nyetel gitar kok. Penak mbokmu penak. Iya. Ayo to. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses. Sowanipun Diayu Anjar Setyawati Jelas Nada. Kuku siang makan nasi kalau malam bikin susu kawan rasa merah karuan susu penyanyi pancen enak sekali. Wes rik kowe engko nak teles kabeh neh lho. Apa? Copot jahitane malah kowe engko. Wes wes rapet. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun tidak kalahnya goyangannya yang hot, malah niki gemoy tambah sintal sampai bawah. Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri. Sowanipun Diayu Tri Hastuti Bugelwati. Kabuk kedangi lori asik sampai bawah. Ora wes sampai bawah. Sampai Mas Am sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai doser. Doser meneh. Sampai bubu. Sampai bubu. Sampai bubu. Itu kan bahasa kayak manut wae. Sampai doser. Enak yo kamu di sini. Ora sampai bawah sampai basah. Sampai basah. Didukung artis Kleran Kota Boyolali Tersenyum yang punya goyang gedebok pisang. Gak gelem goyang iki kok mesti iki. Kendang irik tari Mahda Lena Jelas Nada. Bose gak gelem goyang coplok 150 kowe bayaran 700 coplok wong aku ora bayaran nang kene kok ayo sik gak bayar gak apa-apa
Ya omongi penyanyi ketepok pisang. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses. Ini diam-diam menghanyutkan kurbane pirang-pirang. Diayu Yanti Hapsari Bogelwati Jame Angka. Sampai bawah T, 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 sampai bawah T. Abang Muti, Abang Muti, Abang Muti. Tarik goyang ngono kuwi, Ri. Kendang irik. Kene sana goyang dhewe lho. Ayo Ri, ayo Ri, ayo Ri, ngadep Ri. Sindene lempok. Karo lungguh ra apa-apa, Ri. Karo lungguh ngene-ngene lho, yo. Karo mireng Ri, mireng Ri, mireng Ri, mireng Ri, Ayo, Ri. mireng mireng. Yo. Nah. Asik. Sado celintis. Nyeledet Ri. Tarik tok lho, apik tarik tok. Rasa dek wis ngadep. Sik to iki arti kontes iki kabeh goyang sampai bawah. Kendangi dereng semuanya, all artis goyang sampai bawah. Mati tarik ra melu goyang kita nono kowe. Ayo, apik ndi dinilai. Didukung bintang tamu Aku jurine. yang Indonesia. Yang sudah keluar masuk di layar kaca televisi Anda, Mr. Kino Wibowo. Ayo goyang kabeh. Dijuri Mas Kino. Bogel, ketok sing loro ki asam urat. Asam uratnya tinggi. Iya kok banget tenor. Ri roti sing asam urat. Dan didukung artis yang sudah tidak asing lagi. Di Bogel cakilnya seragian Indonesia. Kendangamu rapas iramane 3/4. Tak, ayo. Gogrok carane ngono cepetan. Lagu selanjutnya yang sepening swasana, jelas nada alkalin, cerah foto, Joko Genset, kancil jelas nada channel ngaturaken wilujeng dalu, sugeng rawuh, sugeng lenggan kanthi sekeca sinawing laras, campur sari, jelas nada. Komplitan sak jose Dek. Jelas nada. Terima kasih. Kita goyang lagi bro. Saya mau tahu
kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Saya mau jamasnya keliling-liling kota, banyak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Jelas Nada Indonesia. Halo Kalina Audio matur suwun. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, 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 jalan hati-hati. Keliling-keliling kota. Jelas saja. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, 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 tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Beca, jalan hati-hati. Yang punya roti, monggo berjejer. Halo Kalina Audio. Kenapa tuh? Asik. Bos Jejen. Yang mana? Wanci burit surya rek pami, hujan
Grandong, Mas Wakit, Medi Cokek Bawa Cokeknya Mas Reza, Mas Temang. Khusus Medi Cokek anggotane nek 5. Heeh. Iya, siji Demak, loro Grandong, Parno. Sapa? Mas Wit. Reza Widodo, Karo Wakit. Mas Temang. 5 kan? 5 kan? Wakit pun diwakil. Sing nge-lab ki 733. Sing nge-lab Yo, tarik. Biyen mula aku lilo menika krapani aku bisa mulya wadya mulya lajeng Sugeng Rawuh Mas Joko, Mas Hendrik, Pembayoran Lama. Bayati maju, Pak Deloso. Mas Bebek, lah dicabut dhisik. Rebu-rebu rek ngawur. Yo, kudu no. Mosok yo ora Rebu ini malah wajib loh Om. Cek iki Gajiannya cek malam minggu. bablaske Ayo, udan Gendang. kangen karo rasa tresno. Spesial kagem Mas Tresno Motor. Iya, Dik. Tidak bisa Atur hadir. nuwun. Dik. Tapi beliau kirim duit 100.000 konku aku karo Tari. Tenan ora kowe iki. Baik. Sing rambutnya putih kae kano 100. Sing endi? Dek, bar kengko ya, si Dedek minta kecomannya salak pulang.
Bos kecil karo Pak Deloso arep melu joget. Ya siap. Udan kangen bablaske rasa tresno. Biyen mula aku lilo Dika promo. deka krama marang si liya. Monggo Pak Deloso bos kecil. Pamujiku muga bisa Ya mulya. ya mulya langgeng salaminya. Mbak Yati maju, Mbak Eva maju. Sepeda bos kecil Pak Dekuloso Tresno motor kuat kali deres. Iya iya Pak Deloso wis pirang taun lawase ana kene anteni sirane antu-antu kantu nunggu nganti putih sampai rambutku. Mister Grandong Mbak Esti yang ada di Bekasi. Saya suwe, saya tambah nama. Jroning ati dadi linglung udan kangen ora bisa dipendam. Wong ayu ing kali kanggo nambah nikahane ati nadyan sak godheping netra ati celo muga iki juragan kayu jati ya rawuh Mas Tugiono. Heeh. Bablaske rasa tresno. Ngobarke suwuk. Didik dulu yang punya kicau mania. Monggo bos kecil. Pak kembar. Ayo maju. Cowan. Wan. Spesial buat bos kecil Pak Dekuloso. Oke tak kantun kagem Tresno motor. Sopo kae rek mo
Ije karo Padeloso ya. Mongko setiaku atiku kebayaran lati Pangatak Dengki bablasnya pangatak spesial Padeloso. Mister Grandong Bugel Manianya Indonesia. Padeloso Ciledug Mister Joas. Dek. Asik, Mbah Kumis. Ayo keluarga besar Ibu Yanti juga semua. Soke Mania Indonesia, monggo Medi dan kawan-kawan Mas Reza, Om Demang. Ayo Mas Katiman.
Rut. Iki. Mente apoyo Boker. Nggih. Di samping ada Mas Sugiono, Dik Adi. Ayo merapat pergi Mas Sugiono. Ana Mbak Ayu Nisa. Iya, yen to sida ore lane. Mesti bagyo mulya. Gendong kemana-mana. Yor lahir putri Sulistya. Terus bisa nyuara. Matur sembah nyuwun sampun. Pak Kumis, salaman riyen. Bu ya nak bolak balik. Om iki ana monggo lho. Monggo mriki. Mas Adi monggo. Delik. Ayo Mas Adi. Mas Ngatiman. Timur sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Takut nyanyi. Ah. Bocah bagus tembang Hey, ayo. sing becus. Pak Kumis. Sekolah bisa Oh, lulus. Yen oh, wah. bocah Ono. anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang
jarene rilekan jebulane anake siji Mbak Kumis, sarang-sarang besar. 14 ki anake sapa? Mas bayeme kuning-kuning ayo meyen lagi nyanding ayo ijo-ijo godhonge mlinjo tak suwer-suwer dadi selawe ya dan ono aku yo ngasih kowe jebulane ono sing duwe Jente Mas Kandong bocah ayu aja mung bicara nasu yen dituturi situ supaya Aja lali anake sapa 14 ki Mas. Ya Mas, ya Mas. Ngetan bali kulon. Udan-udan penake kalon menyang Solo tuku wak lambi ana dandang matang ngawit percaya bogel saiki bogel saiki ra gablek duwe dari mana datang nyalitan dari sawah turun sekali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke Lelo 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 ayo yo Blarati samper kaya dia MC Ninjalo wedang jeruk pena ya mbokmu otot-otot kunine teke Serapa garing arane gaplek ya dia sandal kayu arane tekle ayo yo bangule bengi arane alah aduh sayang ya Mas aduh sayang ngombe jus andinge kerdus Mas bugil bagus ambune prengus paling enak si roti wis tuku selawe entuk sairis pangono ayo tur manis wong sayang inggahane maneman neman maneman Joko tingkir anu tekek MC ne kentir pancen yo tuwek apa mikir lelo ya deyo nak lelo bodo amat amben kayu nggo meme gaplek Pak Ayu sikile mlethek ya Mas ya Mas ya Mas ya Mas jambu alas kulite ijo rasa digagas pancen yo bodoh anake sapa spesial kagem Pak Kumis garwane wong liya Mas peti coket jadi ya jadi nyanyi jadi wong ayu sing tak tresnani dino wengi mung tak inti
ragane buing Mas Parno. Mas ngati me. Kangen ati. Hae Mas. Hae Mas. Terima kasih. Neng opo sliramu telo kaya tanpa dosa hatiku meronto-ronto do Gusti kula doa Ayo yo, jelas saja. Bola jonge. Sawen dosa welawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karepmu. pamit yo karepku dohong ayu pabujanku ati susah omong kangen baso Kula nuwun rombongan kebayoran. Yo karepmu, bali yo Mas Hengki spesial kagem Mbah Kumis anake sapa? Sakit. Hae. Malik Slendro. Aja sumelang wong ayu. Spesial kagem Mbah Kumis. Anake sapa kantor lumantar. Jelas nada campur sari.
Mbah nuwun undangan. Mugi-mugi diparingi lancar rezekine sehat panjang Nih. yuswa.